Indonesia janji rukun tetap arek-arek nom. Hati-hati beritahu kita harus bisa mencermati delok YouTube, delok TikTok, delok apa neng HP, kowe sing hati-hati. Neng kono kowe arep dagangan laris mergo TikTokan. Koncone akeh mergo iso belanja online mergo kabeh padha kepenak mergo bojone gendak wong mergo masuk. Alhamdulillah kita tampilkan artis dari kemengen sing ngomong panggungnya nganggur lah mau tabuh kok piye sakmene kae guyu kok lambemu tok kowe ngerti apa ora nek iki kesbang pol engko iki kae engko jek sewengi anu ben petuk aku kok tak sangonane sing usul kae aku nek petuk wong ngono malah tak sangoni wong ki artis akeh jek cantik-cantik iki engko kae bojone dalange sing lemu kae salto joget jaranan salto uun nganggo anake bejo kanggo suminten edan kengko pokoke bare jam 09.00 isuk masuk subuhan leren awit neh seneng ditanggapne wayang karo buka pipa seneng Pak Edi Rene nggawa hiburan remen setuju ora bayar dari Jakarta tampil apa ki lagune sak karepmu yo kanca neng kisik sing blangkonan surjanan tokno sik Ciro lu yo kanca neng kisik alon praune ya ya niken sisan lip niken sisan kon metu wae jalan sore monggo Pak Niken ayo kate berkali wae esok temanjang yang bekerja apa wes lugo Mbahmu Salim aja mok geret ambruk ya salim sih wes ya sangke tresnane kok Mbah niku wes remuk iki sapa neh matek mikir sing kon nyetek ya rek volumene banter nih halo biar perkenalan halo tes halo gonmu muni ora wis halo tes halo 1 2 3 halo wale iya liyane muni kok ora